nggih kalan. Ketok tuwek dhewe engko dihapusi sing ibot dihapusi engko. Mas aku sing ibot kuwi awet enom kok gong. Heeh, wis tenan. Biyen lahire bareng karo anu ya. Bareng karo Dikdia kala lembu culung nguntal bulan. Iki swasana saya esuk. Wah, tenan saya esuk rumah aku saya seger. Saya gayeng. Ha iya no, tegalek tombo ngantuk kok. Suwan Pak Didik, pokoke kanthi lumunring sih nugrahaning Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Agung sinurung saha anetepi reh darmaning sutresna. Oh ngono. Panjenengan ngawontenaken pagelaran menika muga-muga antuk berkahin Gusti Allah. Mas Iqbal kalian Mbak Febriani nggih bebrayan tentrem ayem selawase. Allahumma amin. Cobi mumpung menika genduk niken Salindri dereng sare. Lho melek nang kono kok sare. Jumeneng anda, jumeneng ngangge sepot napa mboten ngangge manut panjenengan kula. Biasane tak sepoti iki terus carane kok ndadake sepot to? Bareng ora ngangge sepot iki malah dhek nyepot dhewe. Nyepot ki apa? Nyepot ki. Selamat pagi, Nduk. Selamat pagi. Alhamdulillah dereng ngantuk nggih. Alhamdulillah. Mun nangop napa dereng niki wau? Dereng. Dereng. Lah ngene mau napa nih? Ngeten mau. Wong emong ganyang daharan. Sinden ki nek angop ki ditutupi terus ora dudohke sapa-sapa. Sing angop ora tutupi ki liyane Krisnia ora enek. Madhep ning arep bareng wah. Las wae. Nggih, menika manut panjenengan tembange buat keluarga besar Pak Didik, Mbak Tinik. Napa, Nduk? Manut panjenengan tembang kekinian boleh, tembang kekonoan boleh. Niku ketinggalan Pak Didik badhe nyuwun lagu, request lagu. Napa? Niku. Nggih, Pak Didik. Nggih to, Pak. Nggih, napa, Pak? Napa, Pak? Napa tembangnya napa? Pripun? Napa? Ampun derek. Oh, derek. Napa? Lintune derek. Lintune derek iku piye men derek iki maksude Oh, nggih. marmut enak iwake, wong manut enak awake. Ngoten. Jumeneng napa pinarak? Jumeneng mawon nggih? Nggih. Ben ketok nek duwe sikil. Disepati nggih. Sepot nek ngono digawe sing rada gayeng. Niku sing gayeng kula senengane teng Cakra Budaya Tunduk. Nggih, niku nggih. Niku nek kuwi tok. Nggih. Mau wis tak onekke iki. Lah kan kula dereng. Heh? Kok sampean durung ditunuk? Dereng. Alah, ya wis tak tunuk lah. Sing kompak tapi Ya coba cacah iki kompak ora? Wani ora muni gling? Coba tunuk. Jajal sing muni tunuk sing ibot banter Gus. Banter Gus tunuk ngono tek jiro lu. Ngene iki sing ibot tak oleh penggawean to Dek ngono kuwi. pas wayahe tunuke madhep kancane. Lho panjenengan sing ibot kuwi senengane karo tunuk Dek. Nanti-nanti tunak-tunuk. Mlakune tunak-tunuk kaya sapi broyongan karo. Mas aku ora tunuk iki cara anune iki mekur intermezzo kok. Tunuk, gling. Ya nyajal trang dudung, dangding tungtak, jeler. Ngono ya. Kabeh muni jeler ya. Trang dudung, dangding tungtak, jeler. Ya kaya ngono kuwi. Ya Gus, trang dudung. Ayo Gus. Awake dhewe ben awake enom kowe karo aku kudu ngono. Aja trang dudung. Ayo. Trang dudung, dangding tungtak ngono caca ben jeler. Ora mosok kendang kemayu. Trang tungtung. Kendang kok kemenyek iki piye to Gus iki? Mas aku. Pak Pre dereng Pak Pre. Ayo Pak Pre. Kok kono, trang tungtung kok kono Pak Pre. Jajal. Lah malah mangan rokok. Lah mas aku. Mboten tembange napa Nduk manut panjenengan kula ngenten. Aku ki panjenengan gara-gara rong kondur ki wajar rumah aku cacah enek sing wani turu. Ngene iki njajal wayangan dek kapan ke to sampean ora enek. Sampeyan ora enek iki sik sore lekas munggah wis do. Talu wis do turu. Nek sampean ning kene melek kabeh wedi karo sampean. Wah, tenan. Lah teng napa kok? Mboten panjenengan kan cara anune sinden ingkang kebak wibawa ngono lho. Maksude
Kancane sing jenenge Bawa ki akeh. Mas aku. Ya kuwi manut panjenengan menika Pun kula nggih manut mawon. Waduh, lha iki padha manute ya awake dhewe medhun ya lek padha manute. Ya aja ta ya Pak Didik ki lewungan ki tenan. Bu Tunuk wae. Butini, Butunuk. Butini. Menika keluarga saking anu lho nika sing seragame sami menika saking Karanganyar, Karanganyar Solo tegese. Palir salon. Alur ngidul kaya. Keluarga saking salon iki rumasamu. Kancane speaker lho piye kaya. Mboten ngono rumasaku. Nggih, Butini kersane napa Butini? Perjalanane 8 jam. Saking pundi? Saking salon. 8 jam kok salon? Saking Solo. Oh, saking Solo. Saking Solo. Kok Solo kok 8 jam iku nggih. kira-kira ning ngeres kira-kira 5 jam dhewe kaya. Wong saiki usum tol kok jalan tol, jalan lurus. Nggih, monggo Butini napa? Pujaning sing nggih lintune niku napa, Mbak? Niken iki meni tawa kuwi maksud jaluk pujaning sing njaluk liyane. Mas lho. Engko bareng diunekne liyane pujaning apa janjen kacen macet cecek topo. Oh, jadi kayak tembangnya apa? Tembangnya apa? Cuma kayak apa kok kayak gedang ngono tembangnya apa? Aku lek kopol gak aku tembangnya coba. Aku aku cak omongan itu tekan padha kan dijede bedekan. Tembangnya ya kancane idut kok. Idut anakku sing nomor 3 ki ya ngono kuwi. Angger tak jak lunga ning dino ora menek-menek wong jagongan Pak Pipis ngono ki sak nggen-nggen. Mas aku angger tak jak ning anu lekas numpak mobil ya Pak Pipis mandeg sak nggen-nggen. Ngono diturun mbake tak jak dolan ning Banyumas ki. Lek nguyuh ning dalan lek ping 15 enek. Anu lho ya pipis ya. Mlaku le 3 meter pipis ya. Aku wong lanang amen kon golek jeding. Greget tak gawakne gentong akhire. Nguyuh ning kono e mbokmu. Mereka ya Dede. Nggih. Napa? Ene. Tembange apa? Kowe colek wayahe metu mok kempita kaya ngapa metu-metu kaya rumah aku. Lah pun metuan. Aku malah kelingan hidut ki ya pipis mau-mau ki ya ora nyapo-apa mlekas mlaku kok pipis ya ngono. Dilalah katoke wimu keri ning pasar. Ning pasar ngejak nguyuh. Pipis ya anakku lho. Lah katoke ditinggal ning jedinge pasar wis. Akhire aku tuku kathok dadak tak tukokne gegeden. Akhire karo tak tukoke iso lho tenangane mawar aku ndak tak mampir pasar tuku kathok idut lho, gegeden. Ha ukurane mboke kok ya. Akhire ben ora mloroti sikil loro tak lebok di bolongan sitok. Slamet akhire aku. Slamet. Aku slamet akhire, tapi ya nyisih kaya nek gembele ning sisih ngono. Celonone nyisih ngoten. Mboten ngiwiri-wiri sisih ngoten lho. Nggih, nggih niku saged damel mini set pisan niku. Napa niku? Mini set. Sempake. Hei. Lah nggih. Anu to mini set men celana dalam cah cilik ki ora tabu cah cilik tak mone cah cilik kok. Lah nggih niku Aku kan niku kan kegeden to. Heeh. Lah mungkin saged damel mini set pisan. Mini set ki apa mini set ki? Aku ki wong lanang ora mudeng ngertiku ya ki apa? BH cilik. Oh bihi. Heeh. Baha. Cilik kaya bihi no. Iya bihi. Lah bahasa Indonesia kan baha. Oh ngono. Jan rumahku tenan no. Ya pipis ngene wis jan rumahku. Sujune lho. Sujune sing keri kok ya kathoke idut ngono. Enggak, tembange napa niku pujaning sih? Nggih, pujaning sih mawon. Pujaning sih. Buat Butini sekeluarga juga Pak Didi Suryanto. Ya Mas, pujaning sih dari Niken Salindri. Kalau Krisnya mesti kelingan, gek nangku mau tak PP ning ngarepan. Enek tamu iki tanggane alok. Iki terpal apa? Kok ombomen.
Eli takoni to. Ki apa to El? Alah mepe layangan. Layangan bapangan. Limang kebek. Ya, puja ningsih. Ayo Krisnya, ayo kowe lakon ngempet ya mesti. Melu-melu niket kowe. Ya tipis. Niken Salindri. Ujan ningsih. Spesial pundutan saking Bu Rini Tini. Oke. Perwakane bagus netro terus sendulu senadyan tatan makin kalbu babar pacar pindo saka binaba sepisanan Jawa kasto kaya santo suwarga apa iya wong ayu iya iki rasane tresno kang sanyata omah agawe bojo Lunging kado buat keluarga besar saking Solo. Mereka
kaya bosanto sumarga apa ya iki tresno kang sanyoto agawe kunjungno apa lenging kadung hangayon kayon dosang mustikane ngas marang sun kayungan ringan diriku kenet sawata saliran amno kakada pundut rapi tak kalian dipindah berhabis lari balang janur kadya sabda kengesan hati balang janur kadya sabda kesayati Ya. Terima kasih. Bocah nembang apa-apa kok ora tau fales ngasaku. Nggonku tanggaku enek sinden angger nembang fales Mas aku. Akhire tak golekne palesan pancing ya. Timbang fales luwung pales aku ngono. Pripun sayu? Sayah napa dereng? Ya sayah to. Dereng? dereng Mereka diberikan juga, Bu. Jar Mas aku. Biyane kelas piro, Nduk? kelas kali Kelas kali. Kali sinten? kalih kula Kula sinten? kula nuwun Mboten kelas piro? Kelas piro? Kelas piro? kelas kali Buh. SMA Aku iki kelasku sitok, aku mbiyen bolas-bolos nek kelas loro lek mlebu piye kuwi? malah mboten nate mlebet Lah terus? jenengan bolas-bolas to kula malah blas Loh, aku pancen kulino mlebu lek aku. Dadi mergo kelas kelas 1, kelas ming 1 tak leboni ngoten. Tapi upama mboten mboten saya upama sitok engkas terus bar kuwi leren ngoten pripun? nggih Apa? Manut pentuling penggalih meruntu sing ati bolongane nala panjenengan. Diaturke warga masakan lapan wonten kali iki. Ingkang sami wungon dalu menika wonten dalem agung Pak Didi. Pak Didi. nggih Napa? Napa, nggih? Buat sangu dulur-dulur sing saka Solo. Nggih. Wong iki niken ki gaene teko Solo barang kok. Weh, jan rumah saku. Niken ki kaya anu lho, Truk. Apa? Petingane iki cara dahar senengane napa? Dahar penjen. Kula sedaya Sedaya doyan. semua doyan. Lek cah-cahe mangan gawe napa? Lek mangan gawe napa penjen? Damel tangan. Mboten gawe sendok. Muluk, muluk. Oh, muluk tak kira nek gawe sendok. Mas Prih malah gawe garpu. Mangan sate dicuthiki ngangge garpu ngono. Dulangke utet. Akhire garpu tepuk garpu. Iki piye to malah nyantol iwake ora kolu malah. Napa manut panjenengan? Napa sing halus napa sing Wis sak prentule panjenengan halus kenek, agal kenek sing ora ketok oleh kok pokok sing nembang niken. Nah. nggih kawitaning mawon. Kawitane sinawang? Ya. Oke. Napa sing radi kasar malih? Sing kasar napa? Gragal napa? Aring-aring bakar gedang campur sawi. Nganti kering awakku iki mikiri. Duet kali sing gender nggih ngomong kancane sing kagungan dalem. Sing gender menika jan rumasaku. Sing gender menika ya Den, mumpung Mbak Tini lho, penyen percontohan olah vokal swara. Iki aring-aring orang. Aja lek dheke muni aduh yayi pujane ingsun alirane halus kok dheke. Gulu pedhot tembangke dhewe napa duet? Duet kali sinten? Nek duet enek gembul nek simbul. Mau wis kawitaning ae wis. Kawitane mon weh kowe iki jan cacah ndredeg lho kadungan Mas aku. Weh aku arep ketok arep dipedhot guluku iki.
Ya, anu kawitane sinawang nggih. Nggih. Halus ning mirasa. Wes sing kawitan sinawangi pasuryan. Mas Agus, ampun siap. wo repe karepe dhek repe. Oh iya, maaf aku yang salah. Ngene lho, Nduk. Cakra Budaya ki kreatif. Jadi sauranane seragame pemusike weh. Agus kelaku kemundan musik wegah nggae seragam dhek ngangge ireng. Nah. Tukang sone tak tukokne blangkon model Eskimo. Tukang sone lho blangkone apik ta kuwi. Karo tukang niki tukang son iki lho. Lho kaya karo tukang lampu ki jan kembar awake dhewe raine ben ra ketok ya. Omong-omongan awake dhewe nggih kupluk kene iki raine ben ra ketok. Raimu ngono. Lah nyauri. Malah aja rain-rainan caloro iki. Nggo, kawitane sinawang. Kaya ngene yen nandang lara asmara jroning nala mangembar arum puspita dahat rasaku sesanding marang sliramu diayu memeni jantungku. Buat mempelai berdua Mas Iqbal, Mbak Febri, semoga berbahagia selalu selamanya. Ngantene wis ngantuk. Kene turu ra apa-apa ndongake. Aku tau wayangan manteni Krismia ora turu blas pitung dina pitung bengi. Turu to Kris mboten kula melek terus iki pokoke. Mringkes tera bareng melek. Kawitan sinawangi pasuryan tansah kinambaring samuni awang katon nenda salah selakane karangrang bretu jroning tias angidung tresno yen sinamang kepyaring kahanan bisa anut bungane angenan. Apa iya ikan salindri netramu padange bulan gambarne esamu sumilire angin gawa tresno jenengmu kang katut kagama. Keluarga besar Pak Didi Suryanto, Ibu Rini Tini Yuniasuti, dulur-dulur Sumber Arum, Tekalasri, Lingi, Blitar. Kawitane sinawang. Niken Salindri lho iki. Jroning tiasa ngitung tresno yen sinawang
Parimax, Kamsia Kamsamida, Arigato Goja. Kejema. Gojai Mas, pinarak rumiyin iki kan nek takon lungguh kuwi ngadeg terus. Baris, Pak. Nggih, iki mau tembange apa, Gong? Ah, mosok kowe ora apal jenenge. Jeneng kawitane mung jir. Mung sinawang ora ngangge mung ya. Ditutup nganggo swara saka Intan Budi Legawa kalian sapa jenenge Putri Sartono. Oh ngono. Juga Pak Didik sekeluarga ngaturaken nembah nuwun kanthi sanget dumateng tanggi tepalih keluarga besar rencang ugi sedanten ingkang